Tenan tak kok iki, Cuk. Tapi iki ngomong tenanan. Serete iki tak sowe aku ora ngerti. Gua ora tau. Kulekane wong nang tenan. Kowe wingi ketemu ning ndi? Terakhir ketemu kapan? Wingi ning kidul, wingi nang kae. Dulu ndi? Ning kidul ngono. Ning kidul ndi? Wingi iki aku ki petuk nang wong kidul mlaku. Su, wong kulekane angel men. Jajak telepone. Kecian manggil toy. Nangel men kuwi. Dan HP-ne tak dol. Sumah kan kuwi. Ini manggle guys, kuwi kadene wong tuwa. Sumah kuwi nangel men lho kok. Ini apa meh? Maso yo pengen mumet kan kuwi. Wes, mak during kene iki dong apa iki? Delok-delok. Poli kae karuane kegiatan jenderal gabut. Ngerti Arno? Ngerti aku. Masu kuliahane angel menon kae. Ya ning masalah opo iki? Spo kae mumet dah iki asu asu. Ade tet iki. Kanu, teko aku wingi sing terakhir ngeterke motor Sawi. Sawi, Sawi ning Sawi. Ono Sawi ra? Mau ki aku roh gentes lewat rene mau ning loro omah kono mau ki. Kene ngomong sing genah. Masalah gede nih. Aku ki tenanan, aku yo gentes lewat wong ning karo omah ono. Karo omah kono dhewe? Iya. Ayo barani. Yo barani. Oh. Asu mah ditinggal untuk motor. Ya Allah, turat-turatnya jago, kabutan jago DE malah hilang. Tinggal retis bensin entek gak asu kontone susah entek bensinnya nggak ditinggal itu lo tak kok sawi sawi retis biar nolai asu tak kayak menang bayu bensinnya nih aku ki pingin nyetir ke motor ini ngomain pak mungkin rene karena ngomong sing genah su tenan aku ki rangku sih suang itu cingin tu mumet itu sangat. Iya dia suah tu. Es timbang mumet beli angger web ye. Ia walau pengurung balik kerja kita polos sisan. Gena, jadi ya. Tadi dia tapi. Pokok Pak Dewi penak. Selesai. Lek teleponan polos HP ku neng omah ye kari gini. Gena. Ya, boleh. Kutlok. Mumet, ngasuh, kan? Wah, iya, iya. Karena uangnya saya kerja, biasanya ya, ini kita OTW, apa yang jalan, ya? OTW jalan, ya? Mbah, hei, pesan kas. Nanti, mau. Halo. Eneng jelo? Ki tekan ngendi yo? Oh, nganu nggawa anggur yo bali ki enek sing mumet iki. Wis pokok dite gampang. Yo mbik Pak D. Oke, yo wis tak enteni iki nang karo omah. Yo.
Waalaikumsalam. Yo, HP-mu enteni paling 20 menit ya. Suwe mah. Kamu mendasi asu kok. Kamu tenan pura ora arti no? Tenan. Asu dan kecian. Diwal. Oh. Gula nongal mendak. Wong iki kudu kerja yo makmum. Iya ya. Iya ya. Yo main kok genah kok ale. Sembak totot goblok kuwi lho. Kurang genah. Wis menang awake kowe iki ra arti carane kowe iki. Kuwi lho tangi kuwi lho tangi unda kuwi. Ceten gak? Iki ceten iki. Nah, kurang genah to. Tunyu kok goblok. Kurang genah. Iki sene iki. Di wala wis wae. Cote nunggu suwi bang orang piye iki. Lah aku ngeke dhuwit ora enak ya. Lah mau ngomong Pak De ya. Ndi Pak De? Penjelasane Pak De. Oh iya ding iki apa iki lho. Genah ya. Pokoke kebengi iki pesta pokoke. Iya iya. Tumbe ngendi iki? Inuk ngendi? Dan sing pinuk iki. Ngendi ya? Omah kowe. Mak ora ana wong iki. Ayo mangkat. Ayo. Oke, tok wengi. Ya aku melu ah. Bayi malu guru wayahe. Masuk sekolah. Minggu, Bos. Ayo.